Kembali tim Cimat punya cerita dengan judul Demit Orang Dulit Setan Oratoyan. Kedadian iki kelakon nalika tlatah urut sewu ora ana ketigo. Manut pitungan sasi kudune wis tumapak mangsa ketigo. Ewa semono udane ora mandek. Sasi Juni sing sok ditegesi maju menyang geni mergo akeh wong nyumet bediang mergo bediding udane malah ora tau terang. Sawah blok si blabur ora kekurangan banyu. Ngarepake mangsa tandur. Saperangan sawah wis padha diluku. Awan kuwi yutinah golek keyong ing sawah. Bebarengan Yu Paikem lan Yu Sarti. Blok si blabur kawentar wingit. Punjeri papan wingit mau diyakini manggon ana sawai kang palal ing wewengkon dukuh pelutan desa Sarwo Gadung. Sawai kang palal kadang angker. Sanajan mongso ketiga ngerak yen lemai didangir akeh ditemokake keyong sarta iwak. Mungguh sing kulino nyambut gawe ana kono, keyong lan iwak mau padha disingkiri. Kang palal dhewe wanti-wanti amrih ora pisan-pisan jupuk barang sing katon gumletak senajan wujuto emas batangan. Ngengining gremet mancik mbun-mbunan. Panase prungsang. Tumomo ing kulit rasane pating celkit kaya dijiwit-jiwit. Yutinah sak kanca mecaki galengan. Tekan sawai kang palal tetelune weruh keyong sak pirang-pirang pating klulur golek mangan. Saben ana singgang mesti tinemu keyong pating krempel. Ora sronto yutinah sak kanca mudun galengan nuli njupuki keyong-keyong mau. Dipilih sing gedhe-gedhe banjur dicemplungake kantongan. Ora suwe wadahe wong telu wis kebak keyong. Nalika kuwi mbarengi beduk luhur keprungun rendeng. Sinusul swara adzan binarung sumripite hawa adem tumanduk kulit. Rasane makces. Yu Sarti kaget. Panase sumlenget kaya ngene kok ya ana hawa atise ya nah. Pitakoni Yu Sarti menyang Yutinah. Nanging si ditakoni ora semaur. Maklum senajan umure durung tuwa banget nanging pangurungane Yutinah wis suda. Iya ya Yu. Kok aneh ya? Sing semaur Yu Paikem. Hawa adem tumrecep kuwi mung sak keplasan. Sailangi hawa adem keprungu swara kemrubyuk kaya swarane wong nyebrang kali. Jenggelek Yu Sarti lan Yu Paikem ngadeg bareng kaya diabani. Nuli padha nginguk mburi. Lelorone gawok sumurup kaelokan iku. Ana keyong tanpa wilangan cacahe gedine ora lumrah.
ana sing sak bruk lan ana sing sak krambil. Pacak baris ngebaki sak ambaning sawah, renggunuk-renggunuk sak emper bulus. Sing paling gedhe mapan ana tengah. Sinungga-nungga dening andhane. Saknalika Yusarti lan Yupaike melayu gendring kaweden. Wadah keyong ditinggal sebrung. Lambi angel ku mencap ketang saking girisi. Tangan atung-atung niate aweh wuruh marang Yutinah. Nanging Yutinah ora tanggap ing sasmito. Yutinah ditinggali jen. Babar pisan ora ngerti lungone kanca kancane. Lan ora weruh yen kancane awe sasmito. Dheweke terus wae sengkut anggone njupuki keyong. Dheweke lagi sadar yen ijinan nalika kahanan sepi banget. Yutinah lingak-linguk memburi, lagi ngerti yen kancane wis lunga. Asem, mulai ra kondo-kondo. Geneo Yutinah ora nyumurupi. Regadane keyong resok-sok kuwi. Tukinguni sawah kuwi duwe Mbah Badawi. Mbah Badawi mono nandang cacat netro alias wuto. Bareng umure sang soyo tuwo, sawah iku dilintirake marang anak mbarepe. Kapernah pak dini kang palal. Wong-wong oleh ngundang anak mbarepe Mbah Badawi kuwi kang gareng mergo tangane ceko. Sak durunge digarap kang palal, sawah iku diopani Sarwadi sing ora liya bapake Kang Palal. Kang gareng nganti tuwa ora duwe bojo. Manggone ing omahe Sarwadi sing kapernah ipene. Bareng ora kuat nyambut gawe abot dening Kang Gareng sawah dianggurake. Wektu kuwi Sarwadi manggon ing Jakarta sak anak bojone. Wiwit Kang Palal isih cilik nganti tumekani bujang. Niate golek penggawean sing maton. Nanging bareng wis taun-taunan ora oleh pegawean sing kena dijagakake, Sarwadi mulih desa. Wektu kuwi uga Kang Gareng masrahke sawahe marang Sarwadi. Telung taun kepungkur Sarwadi tinggal dunya. Sikile abuh, dadane sesek. Kabare jalaran dicokot kula ing sawah kono. Nanging mbuh endi sing bener? Ono kabar liyo yen matine Sarwadi mergo kepate lele. Sanajan sikile dingklang orang dadi alangan munggu ing Kang Palal kanggo nggarap sawah kuwi. Tenagane isih rusa. Macul sarta ngrumat tanduran wis dadi pakulinan saben dina. Nalika dianggurake dening Kang Gareng, sawah kuwi bero nganti tetaunan. Tinukulan ribebondotan sarta alang-alang sak dedek dhuwure. Sawijining dinono bocah hangon wedhuse mlebu menyang lemah bero iku. Nganti sore wedhus ora metulan ora krungu ana swarane. Sing angon ora wani goleki. Sawetara dina candhake papan kono gondo basin. Dinugo ambu badhek balerongan kuwi batangi wedhus sing ilang. Yen digatekake wong-wong sing garap sawah si blabur iku padha cacat. Mbah Badawi nandang wuto, Kang Gareng ceko dene Kang Palil sikile pincang. Tetelune oleh nggarap sawah nganti tutuk, tegali marang wong-wong sing padha golek keyong. Sawise diwuri wujutan gegirisi tekan ngomah Yusarti lan Yupaikem, loro panas nganti dlemi. Balikno, aku balikno. Mangkono tembunge, Yusarti sing panas awake lagi dhuwur. Yen ditakoni Yusarti mung klingang-klingeng kaya wong bingung. Sakmono uga Yupaikem, tembung-tembunge gawe bingungi wong-wong sing padha nunggoni. Uculono aku, uculono aku. Yupaikem ngoceh dhewe. Lagi ing dina sesuke Yutinah ngerti yen koncane lara ketaman lara panas. Mula dheweke banjur mara niliki. Yutinah mangsuli apa anane pitakoni ngenani larane Yusarti lan Yupaikem. Dheweke waleh yen mentas luru keyong ing blok si blabur bebarengan Sarti lan Paikem nanging ditinggal mulih disiki.
wong-wong sing ngrungokake critane Yutinah padha pandeng-pandengan. Ing pikirane Tukul pitakonan warna-warna. Aja-aja Yusarti karo Yupaikem kena walate Yutinah. Dumeh budhek Yutinah digawe guyonan. Sakwise padha rembukan wong-wong sarujuk mara menyang sawah kang palal sing kanggo golek keong. Ing kono ditemokake ana kantong kandhi loro sing diyakini duwe Yusarti lan Yupaikem. Sing siji tanpa ditali krana isine durung kebak, dene sijine wis ditali kenceng. Wong-wong mau kelingan tembung-tembunge Yusarti lan Yupaikem sing jaluk diuculi lan dibalekno. Sabanjure keong-keong kuwi disuntak. Keonge wis akeh sing mati ambune banger. Bareng wektune karo sinuntakke keong-keong saka wadai, awake Yusarti lan Yupaikem ndrodhok kademen. Bareng ndrodhoke sudo lelorone turu nglepus kaya dene wong kekeselen. Ana tetembungan demit ora ndulit setan ora doyan. Jarine demit lan setan ora bakal ganggu gawe karo wong-wong sing duwe cacat. Nanging bisa uga mergo kabeneran. Umpamane Sarwadi sing duweni awak sampurno mati nalika isih garap sawah, kira-kira pancen tekan titi mongsone kudu ngadep ing pangayunaning Gusti alalantaran loro abuh ing sikile. Dene Mbah Badawi kang garelan kang palal sing padha duwe cacat, pancen durung pestine mati ing nalikane isih garap sawah kuwi. Wondene Yutinah ora krungu kemrubyuke keong sak pirang-pirang mergo cacat pangrungon. Satemah dheweke kali saka lara panas lan kenculan sing bau reksa sawah kang palal. Semene cerita ngenani demit ora ndulit setan ora doyan. Salam Jimatres, salam misteri. Auuu.